Iya. Wasik. Ayah. Di wong lanang diles niken ya. Tenan pokoke. Apa ora kowe? Ayo. Wah. Ayo le. Ayo, ganti ki. Oke, oh ya. Ganti coro ki. Wasik. Ayo. Arek sarep tuh. Hebat. Es. Urung yae. Lagi. Hat. Oh, jemek. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Saya yakin bisa dia, bisa. Saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tiba. Jungkir pas ndase. Tepuk tangannya ibu-ibu. Kapan koprole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono ora tak aku ya bisa. Koprole iki. Koprole. Ya. Sikile ning dhuwur sirah. Ya. Bang. Gila tenan iki. Ayo. Wah. Ya. Lah kalah. Sudah Mas, hop. Stop, hop. Wes le, sampun. Ben. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arek badar sejatine wujud lho arek malih ganteng kita e. Kita arek malih ganteng iki kita e. Oh, dadi. Lho lah kok. Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Ya. Enek sing ngobah. Ngenil lho. Gonge. Gong. Nah.
Amit pasang poli mantap sinapet noilo dina dumawaing tawang-tawang mungkin di pamandang tolak sari pemasi kebetulan soko Mayang Koro. Iki ketheke. iya kita ini Dadi eyang Mayang Koro. Assalamualaikum salam tepok besok liak kali asem lemah abang nyimpang lemah putih ngikris yung Kok mirip kayak sini ngujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. lele Lah, Tahu nyaran jang. ayo. Wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan nih. Oh, cek. Cek. Saya ukale. Cek ukel mbake njaluk ukel ya. Ya. Napa? Nyuwun apa? Nyuwun apa? Oh, Oh, ngopi. Mimi. Assalamualaikum salam tebak besok liak kali asem lemah Mamam. Keplat papan lipo pancar bener dan senang keliwan pan paing lagi wae kan senen kloso paing pon alfamat di barat bener kan Kan. kok dipamahne. Bahaya. Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Baik langsung hilang. Kok kapan kok cecili urut kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, baik langsung hilang kan? Oke. Nah. Tibake bathuke wong. Woi, kumat metu. Kok isik kan? Icek saiki kan. Oise. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo aneh heran. Wong dadi iki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi iki umume iki lho yo nyuwun kembang to, Mo. Oh. Kembang kalih dupa. Menyan. Sampai kok jejeli roti mawon. Roti. Akhirnya mbak terus gumoh. Baik gumoh. Iki Mbak Dia ya. Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enak aku lho. Lah. Dia iso. Lo ngono mik. Ya. Miken gitu ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Monggo wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Yo. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono? Kok nyapa nih kuwi? Oh, Jewer. siapa nih? Siapa nono? Hei. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kono. Bocah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih, Sik? Blangkonmu lho nggih nyapa nih. Siapa nih, Sik? Kak iso undlup lho. Lah jenenge Victor Undlup.
Nah, Nah, ngono, wong kudu siap. Ganti pangan. Gae kisruh senengane. sinden. Sinden disirati uta-utane niken ya duwemen. Ya, Oke, oke. Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sehana watangga katamu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Ada Kidung Menggala. Musiknya Indonesia bersama dengan
apa kabeh Iya, iya. Sampun? Iya, Ndek. Tatip. Coba saiki ben ngadeg Sinten, Mo? tak baline Nanda Nanda. bersama Sinten? Kusuma. Kusuma. Ngadeg kok sik. Indah. Terus karo genduk sapa ki? Monica. Manik. Lagune Brigis. Gerigis. Indah. Kowe iso ora, Nduk? Gerigis niku pranggih sing kerdil. Lah iya. Kowe iso ora anu nih? Saged? Ya. Saged. Iso ya? Kok tanggung jawab kok lho ndak. Oh. Saged ning sawontene. Monggo. Iki gayane mesti beda dhewe iki. Mon, kowe iso ora? Saged, Mo. Oh lah ya ngono. Ayo dhewe gampang nesu. Ya, monggo dadekno. Nggih nutup acara cangian. Oh.